Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad, nabiyil ummi wa alihi washabihi wasallim. Wa ba'du. Selamat sore teman-teman semua pecinta ziarah Tanah Baktilas para leluhur. Hari ini kami akan berziarah di Astana Gedong, tepatnya di Dukuh Pasir Luhur, Desa Mandiraja Kulon, Kecamatan Mandiraja, Kabupaten Banjarnegara. Lokasi makam berada di pemukiman penduduk dan lokasi juga berada di pemakaman umum milik warga di Dukuh Pasir Luhur. Di sini dimakamkan menurut cerita Trah Majapahit, khususnya dari Trah keluarga besar dari makam Mbah Bogem yang ada di Salamerta. Nanti untuk lengkapnya nanti kita bisa bertanya kepada Bapak Sofian, mantan Kepala Desa Mandiraja Kulon, serta nanti Bapak Juru Kunci untuk menjelaskan terkait dengan riwayat ataupun mitos ataupun cerita rakyat yang sudah berkembang, karena pemakaman Astana Gedong ini masih terawat dengan baik dan masih disiarawi oleh banyak warga. Itu guys, kita lanjut untuk bersiarah apabila cakar sana. Iya. Soalnya juru. Senenge apa? Hah? Senenge apa? Senenge Mbah Gedong. Senenge Mbah Gedong. Prabu Sapa? Raden Kadu.
Mbah Kiai Alus kan. Den ngobei Singa Wijaya kan ya. Yang nang anak-anak lah kan. Iya, nang anak-anak aku dong maring Jogja, maring oleh yang Wiryo di Kerasa, Wiryo di Kerasa, turun ujung Mataram, nang pleret demangan jati mulio, cerita kena kape nang anu kayak macam tu. Mengenai Raden Ngabi, Tumenggung. Oh, Tumenggung. Tumenggung, aslinya Tumenggung. Gandeng dheweke bisa ngilang na keraman Solo zaman nem sing robos tembok bisa bolong sing bisa ngalahna kan kiye ngalahkan sih lan nanging zaman VOC apa iya zaman VOC kan kiye digoleti ya kuwe sing nuduhna kiye mlayu maringane kan demange ya kuwe demang Selomanik apa ya Selomatangkep Solo sing wadune kaya kiye sing go diwat menganah ngeranu. Wih, kerabatnya kerabatan mungkin, kerabat gede. Lebone berarti nah, Majapahit apa Mataram? Kang Wirasaba, ya. Nek Jod Banyumas Wirasaba, kini maringane paman, paman. Ya, oh, pernah itu paman, iya. Kian Jod Wirasaba, iya Dipati Wirasaba, kian nek maringane kian anune paman, iya gue. Nanging kita tahu ngasta nang berden. Kurang jaya. Iya nang berden. Rabueh kia geng sutanala aku karo jama dutin padanu deweke minggir ya gue anune tadi anu gue menjuru kia anune hubungannya kedung-dung bu iya anu ini apa hubungannya kali anu mbak penjawi niki kan disamarakan mereka yeah. Niku tetap samarakan kang anu biar nang statistiknya kan nana nang kono yeah. Nang anu turunan yang kia ngeneh kaya bu lah anu kia buten anu gandeng dheweke dadi senopati bisa ngalah anu dadi dingei hadiah hitungane kenegarwane anu putrane anu kia Pakubono Solo kaya kue diparing namaring kie lalu kia terus uripe kia orang-orang gelem urip nang kana soalnya ngerurip nang kana ya mati ya kue dianu sih Belanda kue oh. Kaya kue lah sing dimakam-makam teng mriki sinten mau Mbah sing anu lan iki berarti nggih Mbah Gedhong kali garwane nyai Ratu Inten lajeng garwane nika Sekar Wungu lajeng kali Sekar Wangi oh niki garwane nggih lan niku abines tunggal kaki regel asmane ning niki Mbah Gedhong dirahasiakaken banget namine nami asline mboten ngertos lah nggih niku lan nek hubungane kali Mbah Penjawi napa Ki Ageng Benjawi, Ki Ageng Benjawi, niki Ki Ageng Benjawi kan saka guru Mataram nggih. Yeah. Lah niki wawune kan wonten pejagalan Mataram niku. Oh, pejagalan Mataram niku. Nggih niku. Lah nawing niki kan termasuk ya Bung Madan Sakti apa kok priwe lah critane kaya kuwi dadi nyurakhire kan ya nganangene soalnya mbok nggong ganjur gantian nu sina wong-wong kraton kaya kuwi biasane ngranu. Lan iki akhire lumangulon parane ya kuwi sakeluarga nemangsa berarti 6 dina 6 bengi dah lungane mlayu terus manggen wonten merden niku pinanggih kali Ki Ageng Sutanala ya didunungaken sediramu kana bae manggon kana ya ngaten niku wilayah nggih niki so kuburan Mandira Jawetan Mandira Jakulon bakalan niku maune setunggal. Lurahe niku namun setunggal teng mriki Kang Legok nika Rin ngaten Raden Ngobei Allah sapa burine dawa banget. Lah sing kepala desa Mandira Jawetan Mandira Jawa pertama dereng Mandira Jawetan Mandira Jakulon lurus kaya dalan kidul lurus tembok kae. Lah kuwi makame anu makam lurah pertama tembok ini nang Mandiraja tembok ini iya tembok pasar hah? Tembok ini sing ana wetan kae muka sing lurus iya sing lurus kan nang mlengkung kae ya kae lurah pertama digawe dal kedalon kok ngono mengono lenceng kaya kowe kaya critane kana kaya kowe nyung namung anu nderek kana lha basa wis kaya kowe njur pecah
pecah Mandiraja, Mandiraja wetan dura tur Mandiraja nang carike diangkat. Ya kuwe yo kuwe Jayawinata, Jayawinata duwe anak Kaki Mertamaja. Ayo kuwe Mertamaja dadi dhuwure Mertadipura. Ya kuwe, ya kuwe dhuwure nek Jayawinata ki disarehna ora nang kene digawe maring negarane kaya kuwe nang ngono. Prere makame kok dhuwur banget ngono-ngono. Baya asmane sinten? Kula Supriyadi. Supriyadi. Pun dados kunci pinten taun? Nggih 36 lah. 36 kula 36 kula tahun 41 kula saing Mertasari pindah mriki Midura maneh. Kula sing mriko. Dados kunci teng mriki pinten taun? Niki saya ngiriki buyute kula. Oh, buyut. Dadi juru kunci pirang tahun? Nyong, nyong apa? Nyong 30 tahun ya. Nyong 20. Oh, kali 20 tahun kan nyong? Iya, mung bodo aku sanga-sanga apa ya? Sanga-sanga kakine lah. Iya, kaita berji sanga-sanga. Sing angsal teng mriki kali mboten angsal niku napa? Napa? Sing oroli, sing mboten angsal ilarane apa? Ilarane apa? Ilarane lho ya ilarane ya ora jembojo maning kaya niku tok. Ilarane sak niki. Ilarane guru aja mbojo maning ngaten nika keterangane sebab duwe dunya sagedhong pinangkane sugih kaya kaya wagya nika anger bojone akeh ya umure ora dawa tepat pancen jane niku kok mboten lomba mboten niku kok. Nggih lho, kula tahlil ngene Pak, wan bagyo niku saben malu njawa manis kok estu niku jan. Niki dening dijenengi gedhong niku kok pripun? Gedhong. Pak gedhong niki mulai makam wonten pak anu gedhong niki nggih. Niki mriki semanten niki Mas critane lucurane buyute kuda. Kaki sing ana tembok pek kene. Iya ana Wijaya. Dadi pertama semanten niki ning anune dadi bata karo lemah tok. Batane gawe kuwe jur sing nggo lepange ya lemah tok semanten ndap niki lah kados kandang kebo nika lah. Dados dijenengi gedhong. Gelar lajeng niki tinggiriki olam pinggir gini tapi sama nama gedong bok ni mau pinggir gini rumah bing menarang alang lah ni ngakeh kayak gue dan